sekolah pun ngaso. Mumpun ngaso. Mumpun ngaso. Jane mengko-mengko kan. Kok. Mbah Wakimo. Mbah Wakino. Adike Mbah Ikem. Heeh. Aduh. Ndembah aku berarti. Iya. Ndembah aku berarti. Ya pai kemarin kali kalau kerek close trip apa ini gini. Jadi seluruh itu. Mirip kan. Nggih monggo di Oh iya, ada sana. Heeh. Nggih. Lah apa-apa, Mbak. Kenapa-napa, Mbak? Iki sing mandu jalan toh pagi-pagi. Iki jam 7.34 tanggal 26 sing mandu jalan si anaknya Mbak Menil. Dit. Dit. Kita kemana, Dit? Mahal diputin. Rumahnya siapa? Mau tempat siapa? Ke rumah Anggit. Anggil. Pak De Jumiko. Kemana, Dit? Dia anak Mbak Menil ki tiba nek telu siji si Dika tapi teko pucuk sing wingi Jawa Kalimantan. Loro si Pito si nembe sunat. Si iki si Adit. Adit. Sakit, Dit. Papa. Sopo Jarwo. Mana Dit rumahnya, Dit? Yang ini Pak De Jumiko. Kok kayak enek apa kayak? Oh laundry, malah enek laundry nih. Masuk, Dit. Ya Allah, Dit, ndak ning kene. Apa gitu? Eling kula mboten. Panggil nang sapa? Anake Pak Senen sing keri dhewe. Anake Senen. Senin Senen Lampung. weh Wah, ora lah. Kowe te larene saya kancam sapa? iki kale rencang, tiang kale namungan. Lah, anake dijogen ndi kowe? Gone Menil. Gak bilang. Menil. Iki sapa? Iku rencang. Rencang. Rencange. Wah. Sanes keluarga ning rencang. Dadi Rencang namun rencang niki. Oh iya. Heeh. Lah iki anakmu kok sapa? Anake Menil. Wah, ada menil. Menil. Nggih. Lah kok pojok dijogene menil. Nggih, kula. Kamu kapan? Ambengi. Oh, Nembe alah. ambengi. Sampean kan pernah teng Lampung, Gian. Pernah teng Lampung sampean, Gian. Ping nek salah ping 3. Lah iya. Ping 3, heeh. Ya. Bapak musik kuat. Nggih, tasih. Alhamdulillah. Ya iya. Anu nyambut kaya apa? Anu sing bakal sapi isik. Sinten? Sunar. Sunar. Oh, sapa kae jenenge? Sunar. Oh iya. Sunar tasih. Oh, alah, sing bakal sapi. Nggih, tasih. Iya. Oke. Anake Misdi. Anak mesti. Ya. Iya lah, kok anak Senin. Biyen tasih cilik. Cilik Lah iya. Wah, Saniki pun nyambut gawe. penyambut gawe. Nggih. Syukur lah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Anu Pak Des Serai Sorono iki Nggih. wis jempo iki. Nggih. Mboten napa-napa. Ya iya. Dise kuat. Ya. Jadi Rono ya gelem. Heeh. Mulai dhewe wani. Saiki srawani. Kalih Pak Deloso teng mriku. Kalih Pak Deloso teng mriku. Kowe wis ngerti omahku lho ngerti. Dereng. Serut. Bapakne menil iku lho. Dereng. Iya. Menile kan saka Bakalan, nang saka Serut. Heeh.
Alhamdulillah. Makane wingi teng Jogja. Jogja gone. Nggih namung Oh, jalan-jalan. mung dolan-dolan. Dolan. Iya. Terus kalih bapak diomongi mbok sisan ning gone dulur ngono. Oh, ngono. Karo ngendangi Pak Jumiko Oh, ya. iya. Wingi ki dikabari sampean kan diimpus. Sampean Oh, sakit wingi dikabari. Nang rumah sakit. Nggih. Kemondo rumah sakit. Makane kon endang Pak Jumiko. Nggih. Secara normal ya, Bu. Nggih. Tapi nggih Iya. tesih niki nganggo niki nek mlaku. Nah, nganggo. Nek nganggo iki ora iso mlaku. Duh. Kalih sinten teng griya, Mbah? Ya karo bojone iki mangke. Iki mangke mantuku. Oh, nggih, bener. Heeh. Satu. Ini mbok nganti. Wong ora tau nyang guna sawah wae. Lah sampean boten saged melampah mpun suwe? Ya antaran sasinan Bulan. Heeh. Sasi. Ya bapakmu Napa? menai jajan aku kae. Aku Oh. jelas rasa mlaku kae. Ya pas kae. Kan bapakmu niki jajan aku. Nggih. Karo leloso. Tapi sedurunge teng ladang. Tesih teng ladang Sapa? sampean. Sadurunge Mboten saged melampah. iya, lah tenang apa? Ya nang ladang. Ladang. Lek kowe rene nggo mobil. Mboten Lah aku saka ngebis. ngepit. Ngebis. Oh, ngebis. Ngebis. Terus kemudian Ramaka, Nggih. lah rek Ramaka rene mlaku ngojek. Dijemput. Oh, wis kowe ngabari. Nggih, pun ngabari. Oh, ya wis. Lah sampean tiba napa pripun? Ya jane iki ora tiba ning ya gandeng saiki ya piye ya. Ora ana penyakit apa-apa ujug-ujuge bar tangi turu ngono kuwi ora iso mlaku iki ya piye. Oh. Terus aku ya dadi tontonan ora dingak-dingak ora iso mlaku. Tapi tesih sadar. Eh? Tesih sadar niku. Iya isih. Heeh. Nek sadar iki sadar ya mung jujuk ora iso mlaku iki ngopo aku. Aku ya celuk-celuk. Ya ning anu iki anak pendoman. Tapi nggih tesih pulih, tesih rumah sakit. Tesih Ya, pulih. isih. Alhamdulillah berarti. Ya ujug-ujug iki sikil kuwi jimper kae loro, tengen loro ngene. Jimper. Jadi nggo mlaku ngono kene rak jan ra kena tenan. Ya aku terus goyang rumah sakit. Ndalah. Mondok. Nggih. Anu mati aku ya dikabari. Lesi Asmoro. Heeh. Asmoro nggih. Barana ya wis ngene do. Ayo prayo kuburane kaya diwarke Mbah. Nggih. Lah iya nek. Nggih sami Iya. diworke. Nek kuburane Mbah aku ngerti. Oh, sampun. Berarti kon leren, Mbah. Kon leren. Kon leren, Mbah niki. Ampun teng ladang malih. Heeh. Istirahat. Heeh.
Sampun cekap lah. Heeh. Sampun cekap limo gawe ngasih Wis wayahe malah ya. waduh teh wis wae kuwi. Wis wayahe leren. Keren. Hei, wis mandi? Pada Jumi kota? Enak. Apa lagi? Loh, lha ndi? Itu. Linggo. Yung produk mak teratap aku. Yo keadaannya iki lho, untung cek iso ndenangi kan aku dikirimi gambarnya ning rumah sakit to. Kayak pas bapakmu telepon kayak lho pas apa ya kan? Oh si anu Randiar pamitan. Heeh. Lho kayak sesok ngono mlebu rumah sakit. Makane iki. Sapar pamitan yang Korea. Sunat weh. Sunat weh. Anu arep mati separ pamitan. Nggih. Monggo. Sepeda warna sepeda kudu laku aku mangun. Iya, malahane karo Mas ayo ora tak murah kok abi wae ora murah. Pak. Sudah. Yo punya Mbak Wakina. Mau nih kono. Tunggal Mbah anu. Mbah Paikem. Aduh, aku cek ndim Mbah aku di bawah. Ayo adine. Ya adine Mbah Paikem. Mbak Manil ke. Niki Mbah Wakino. Adine Mbah Paikem. Cek Mbah aku tiba. Ndak anu anaknya Mas. Itu pecinta kucing. Sunat to Sunat to. Wingi teko kene ya wingi sunate. Nggo laporan ning Lampung iki. Laporan. Jenis ngeten. Rokok niki. Oh, rokok nang sini iki. Iki tandurane sampean, Mas? Mbakune sampean iki? Iya. Iya. Masuk. Laporan meneh. Iki Semene mosok regane 50.000. 52 bareng. Oh, 52.000. Men. Iki pirang kilo rek sak mriki? Kawan iki. Abot, Bos. Kawan. Piye angkut? Iki wis ning omahe Betty alias Kenje. Weh. Kok ngene lho. Dekor ada ya ta wingi rapi dekor dhewe ora aku ora ngerti. Mobil siji. Ya ta. Siji, loro. Telu truk kae. Kijang. Ya kijang. Kita kae. Kayak nek alat tinggo apa? Kan aku ngirane tinggo pari. Terus ning dapur ya. Ya motor piye. Motor beat. Kayak ayo madang. Lho mbae pun disiki malah. Nah, iki istrine Mas Betty. Wah. Nggih. Ya. Ngladang darine ya saenenge. Darine saenenge lho padahal lengkap ini. Saenenge kene iki. Kene iki ger ngapusi. Iki sapa jenengmu? Lali aku. Sapa jenengmu? Agus. Bagus. Ora tak video kok rono. Iki sapa jenenge? Agung. Nah iki. Bojonipun Mas Betty. Iki sapa iki Mbak paling cantik iki? Lah. Ayo iku dadi kok nek grupe Mbah Sam. Heeh. Ora iki yo. Ingat lho. Niki Mbah Tukiyam.
Nggih, nggih. Monggo, monggo. Iki meng Sehat. dikelan seger. Nggih. Piye? Saking tinggo ceng Lampung, piye? Mbok kek rene napa pripun? Iya. Kek dah. Kek dah. Nah, niki juragane. Yes, dulur-dulur kono. Weh, iya. Udah digawe happy, yang penting jangan terlalu banyak emosi. Nggih, monggo, yo. Tunggonane kan madang, seger. Yang dewa-dewi kono lah. Dewa Dewi. Aja di foto wae mboke kuwi. Delok romantis lho. Nyakit. Lah. Ya, kita Mas. Wes pamitan. Pamitan Dil. tinggal Bali di sana engko. Yo paling siap-siap budal sekitar jam 09.15 lah. Insyaallah. Iki tak doy view apik ta. Iki nyel apik. Nyelame tenang. Iki mau wis teko ngene Mbak Menil jemui barang-barang iki OTW meneh nggone si gendek Betty kabut kae. Ngono. Weh. Delok. Lanaon per. Wes, jarene iki arep ning nggon Pantai Kelayar. Sing mobil-mobil apik kene arep ning Pantai Kelayar. Jalan tercepat lewat kene. Jalan Trogosane. Heeh. Rapi. Sehat, Per. Woi, oke. Yo nama tenang ya. Yo Grogi nek sampe di syuting. Langsung grogi deh. Weh, Apik kan. kayaknya nek musim udan pari. Nek musim panas iki ganti Baku. Iya. Ini aslinya penasaran baku nih, nek grup hari ini ngelampung oke. Oke. Tapi yo nemoni nek ora pas musim kemarau wek. Pas musim udan ya. Pas musim ini kan nek. Cian. Pol. Sak pole ya. Sak blenge. Ora apa lho lek Malah aku. jauh. Oh iya. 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 Aku syuting ya. Tegal Harjo. Nek sing nggone Mbak Mil apa Harjo apa? Ngarepe apa? Tegal aja ya. Oh, saya. Ini iki. Oh. Kaitan ke perempatan bilang yuk. Lah iki Lah, jare wis ping pira? pengen. Lah, piye to? Aku nek urusan jeneng ki rada ngarek. Rada angel. Woi, halo. POV Pak Sopir ki lho. Pokoknya sombel. Woi. Cian. Sajos. Daud Bude. Oh, tandu. Oh iya tandu. Mbok kenal ora? Ada kae nganu rabuk. Rabuk ki ngono kuwi lek ora kek siji ngono tuh. Ya modele nganu ngeblok. Ngoblok. Rabuk ki sebar. Wes iki view-ne waliki. Tapi ra apa-apa. Tekan ngene biar iku. Ngiwo iki lek. Kono. Kono. Lah ngene iki apal. Ngene lho. Oh iya. Apal tenan. Lah iki lho aku karo mereme tekan. Merem. Aku ki yo ngono. Ning Rosalia ngene karo merem wis tekan. Oh, opo meneh kene iki? Tengerane opo, Cak? Baik. Monggo. Cakro apa?
Angkong. Iki lho jane Toro. Oh. Oh iya kuwi Tengerane. Wah nek mobil nganu. Kalia. Lah enggak. Tengerane nek mobil Kalia, Cuk. Lah nek tengeranmu mobil lah nek anggere dhek kudu parkir beda belok ngono. Ae nek mobil ngeri taksi barang. Tengerane. Wah nek mlebu meneh nek musola Al Karim. Lah engko nek musolane dibongkar kepiye ngono kuwi. Tenang wae. Tenang. Jenenge Panggal Al Karim. Karim. Karimun wakun ar. Karim. Andine iki. Omeh pojok kono ya. Wah, sound system, Bos. Iki nggone sih Geyong. Wes. Estetik. Wes. Ngasih bane anu lho, bane gembos-gembos lho gara-gara tau dienggo lho. Iki welcome to nggone si Betty. Molone iki pindah. Oh, iki jenenge traktor. Nggon dhewe bajak. Piye iki? Oh, siap. Wah, iya jan sopir tenan iki berarti iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, ngono lho disauri to. Mbak Sri mau di. Mbak Sri mau ada pesenane iki lho. Masih dek mah. Anu ya. Ben ngombe bapak ning. Nggih, nggih, nggih. Sing seger tunggale Nggih. dinggo ngombe wedang iki. Iya, Tak iya. gawane ning tapi ra nek sak bos ya. Nggih, mboten napa-napa. Nek kakean gawo malah repot. Iya, makane ya ora ono. Salam-salam dinggo wong Lampung apa? Jajal ngomong. Apa? Jajal. Apa? Nggo bapak piye nggo bapak? Pak Senen kata-kata ning nggo bapak. Apa nang aku ora arek anu gawe kata-kata karo dulurku lanang. Penting sehat. Sehat ya Kang, kowe dongakno bagas waras aku karo kowe. Nggih. Ya, Ponikem, ponikem. Lah pone kowe arek gelem metu te. Lah dalah. Ya, arek nganu kono ndek bojo anyar kok arek ganggu. Gusti. Lah mesti ki nek ngendi? Ning genas dulur lanang kuwi. Iya. Kang Senen karo Mbak Yu mau ate. Nggih, nggih. Mengke Ning tak boten. mengke tak jaki teng mriki iki. Iya. Aku wis hafal lek kene wis peng ngene. Iya, alhamdulillah dulur-dulurku nek do rene. Seneng aku. Seneng. Heeh. Aku ya seneng rene iki. Mangan sedina ing papat. Iya. Apa nang wong duweke dulur wedok ya gur kaya ngono ya wis karepmu kok. Heeh. Man ya nak. Nggih, nggih, nggih. OTW pengantaran ning nggon Panyaran. Gase teko. Iki arep ngendi iki biasane iki? Mobil-mobil ngene iki. Liburan. Holiday ya ra. Holiday. Lah. Oh iya. Mancing. Tiket sudah didapat dan kita masih menunggu kedatangan Rosalia. Bisa paling 30 menit nih. 2 tiket. Dadah, tenanan iki aku balik tenanan lagi. Aku balik tenanan lagi. Iya tek kasih ya Allah wis kata-kata. Aku balik tenan. Wah, iya bondo kula jare. Monggo. Nggih. Monggo Pak, kita gas. Nggih. Kita dapat sing nomor 6C. Iki penumpang masih kosong banget. Ini hampir sama kayak Aduh, kita sewa satu mobil lah. hampir sama kayak kita sewa satu mobil. Iki fasilitasnya sana iki. Kita kan misalnya arep lingguh nyaman banget iki. Pas banget karo aku. Iya, pas banget. Nah, nek arep rebahan tinggal ngene. Payuh le, Jian. Sudah ada semuanya. Sian. Iki aku ndelok golek sing rodok ning mburi men enek smoking area. Ya iki asline
Ya ono apa jenenge sing go banyu-banyu, cuman enggak segede iki ya. Iki tadi tarik-tarik enggak? Oh, paten ya. Paten. Lah paten wis nikmati pol ya. Paten nikmat pol dan Iki iso direbahne iki si kursi iki. Iso direbahne meneh? Nggih. tombole. Nggih. Dadi aku ngene, situasinya aku ngene saiki. Iso direbahne nek. Nggih. Ayo. Mantap kalau elek ngene lek. Jos tenang. Ayo. Nikmat terus. Tapi golek Rosalia teko Lampung ning Bandung ya ora enek. Eneke ya Rosalia tembus Wonogiri atau Manyaran iki. Iki sementara iki wingi aku pesen karo Rizky regane 600.000 per wong. Tapi nek harga normal iku jarene mau sekitar 550. Jadi kace 45 ya. Ya. Tapi aku nggak jamin juga karena kelasnya kan aneh-aneh. Oh. Iki kelasnya eksekutif plus. Mungkin ya kelasnya yang eksekutif tok. Nah, gue beda juga. Terus adewe untuk mangan ping kira li. Aku nek nggak salah kingko untuk makan 3 kali. Makan 3 kali. Entah figur snack atau apa, kayaknya 3 kali. Ngono. Nyaman pol bolo. Delokno. Bayu, jangan aku rebahan pol iki. Bantal wis entuk ya toh. See you Wonogiri. Welcome back. Selamat tinggal. Welcome back Lampung Tengah.